kandhani kok maido. Ngene piye? Haiya toprak toprak. Haiya toprak toprak ngono. Heeh. Gampang. Mudyano. Ajar. Kayak wirang. Mas. Tak omongi Mas. Apa? Tak omongi ya. Ya piye? Haiya toprak toprak toprak. Kayak pira, Reng? Kayak matamu kuwi. Tempiling e. Lah kok ya goblok men kenapa anak jaran kok. Wong edan brusuk wong gerang. Janaka mati dening aku kowe. Ya. Maman, Mbah, ngatos-atos ya. Ketoke wong edan-edan ngrusui wong Pancakara. Nek Bendandara atur kula. Nggih pripun? Perkara Janaka gampang. Ning Punakawan mang dhisike. Oh, ngaten. Nggih. Petruk nika mang cekel. Mang bondo tangane, mang srimpung sikile, mengke mang dadung gulune, mang geret kula tuthuk ana watu ndase. Mengke piyambake aduh yo. Ya ampun. Ya. Iki deh, kelakuane Petruk kaya ngeten iki. Kena. Kaya ngeten kok dibalangke niku lho. Wong dicekel. Wong kaya ngene kok ditaleni ya trundulu tenan. Iya rak tenahan. Kaya ngeten iku kelakuane. Wong kaya ngene kok dadi dienggo sembranan. Anggepe apa? Waduh, gamanku ilang kok. Apa? Gamanku digawa karo Prabu Karna. Terus jalukno kok. Moh. Yo nek entuk ngomong kok. Nang anu
niku gamane Petruk kan mangsulke ngono. Ya. Kon balekke ngono. Ya. Oh, ya. Nuwun. Ngapa? Dikengken Petruk. Kon ngopo? Ken njalukke gamane Petruk. Gaman ndi? Gaman niku delondeng niku. Delondeng niku gamane Petruk jenenge delondeng semita nggih niku. Ki gamane Petruk nggih. Petruk kon rene. Nipun? Petruk kon rene. Oh nggih. Petruk, kowe kok ana dhewe ngomong Petruk sakit ngono ya. Oh ya. Nuwun. Apa? Petruk sakit. Lara ya ben gotong mrene. Oh nggih. Lara kon gotong ki, Truk. Lara kon gotong. Ngomong Petruk bacut mati ngono ya. Oh ya. Endi Petruk? Petruk kebacut mati. Petruk nggih sakit. Jantung mati. Sing ngomong sapa? Sing ngomong Petruk. Jalukun dhewe Truk. Yang iki semono kokon ora ngrampungi gawe. Ajeng mangke napa niku? Gaman kok. Ayo, arep jaluk. Nyok tampanono. Ayo, nyok tampanono. Lho, hei. Sembrono. Ayo. Nyok gage, jupun. Alah, pun mangpek ajeng mangrawati manggawa. Wis aku tak mundur gage. Gage iki lho, aku ning kene. Jupun gamanmu. Ayo jupun. Ra. Tak jukuke, Truk. Ku ala wong edan. Enten pundi niku? Enten mriki ta, Pak? Nggih. Lah kok sampeyan? Lah kula nggih mboten ngerti niku dadi lah dompetku malah ketut ta. Weh, nak Kang, nun. Dompetku garene ora. Ya wis dompete pen KTP-ne balekno. Ora tak obong, ora nang ora tata. Kenapa? Ki. Ngewe wong, ayo mikat. Ngewe wong perang. Lho. Ayo, arep apa? Yo, tangkis. Ayo. Kok tangkis. Nangkis kok kliwat. Mongso kaku dong to kok. Nek sampean nyata wong pinter. Ayo. Cekelen aku. Lakon irangnya lho. Kowe kok dadi duwe kepit. Lho. Edian. Ra iso to? Ora iso kowe. Ora. Rene sik. Ayo bali. Pripun? Aku tak nyekel karo sirahmu. Rasa sirah nek kowe iso nyekel tanganku hebat. Tangan, pokoknya ayo cekelen tanganku. Nek pancen sampean pinter ayo. Cekelen tanganku iki lho. Lah wong kaya lho kaya prigemen lho lak. Dadi kaya ayo terus diremet. Iya. Iki lah wong edan tenan. Iki mau lentuk iki kok ngendi? Alah. Yo, napa ngene? Wah, wis ora cetha tenan. Mongko ra ning banyu iki. Lah, cepet to, ambune kaya ngeten iki, Mas. Ambune apa iki? Ambune apa iki? Wah, tak jagono. Cungi lho lah. Dalah. Ayo, katokno budimu. Sakarepmu Kakang Prabu. Mati kowe.
Jojoh curiga cepak swargamu. Loh. Loh, loh. Loh. What? Wis. Diane. Aja rayu kowe. Yo. Aduh landheping siwe Bathara Kala. Tak kembari leganing atiku. Yo. Yo, hus. Hei. Wat yo, ho, hei, hut. Wat yo, hei, yo. Wat hut. Wat ya, hei. Tatkala narpa Kresna tan tulus anyakra ring Resiwara Janawisuta kang munggah kekali ing rata teher tumiyango. Yayi Parto wonten dawuh Koko Prabu. Kowe Bandayuda mbok poh kringetmu yen kowe mung nandingi Kurawa ngrebut balung tanpa isi. Aduh, Koko Prabu lajeng kados pundi? Wis, ngono wae. Aja semelang, aja kuwatir, pasrah marang panguwasaning Gusti. Bab perkara pati uriping menungsa ora merga disiksa padha menungsane. Kabeh kuwi gumantung ana keparenging Gusti. Kowe dilacak wae. Lakune Duratmaka iki mau. Sang Maha Yekti sawusing smedi mungguing patrabaan tengwani ngali wijiling sasangka Begawan abiyasa